Tangku Lakso lo berkuasa kanggo nentuaken regawiya wong tani waktu masa panen kaya sekian. Langkai standar rega kang pesti nyebabakan regawiya kesane beli benar. Kondisi kang kedadian lan selalu keulang saban tahun ekian, gawe wong tani beli bisa apa-apa. Lui-lui langka rega kang pesti sing komoditas uya rakyat. Sing wong tani tengkulak tuku uya ning rega 350 per kilo. Rega mau dianggap murah pisan lan beli bisa nutupi biaya produksi. Ndakat yang mengkonon beli setitik uga uya wong tani di desa Rawaripian dituku kenang pengusaha sing luar daerah kaya Garut, Bandung, Jakarta, sampai Palembang. Wong tani ngarep pemerintah bisa metuakan kebijakan kaitannya standarisasi rega uya kang bisa ningkatakan pendapatan karo perekonomian wong tani. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.